Hai teman-teman, aku wes rampung atus ya Mo ya. Serampung atus, rampung masak. Sitanya aku masak nggo sarapan bojoku. Aku masak iki wis mateng ya. Martabak mie, sambal tahu, isih ono nila siji karo tempe. Terus iki jangan diingi oseng ayam. Oke, tinggal sarapan karo bojoku. Oh iya, aku bareng Bang Atus, aku arep nilai jeliku sing tak gawe mau sadurunge aku atus ya teman-teman kilo. Jeline. Wis dadi urung ya? Urung dadi ki. Coba tak lebokne kulkas ya. Coba tak lebokne kulkas dhisik. Ken anyep. Maaf ya teman-teman, mau ora tak gawe video nih pas aku masak iki mau. Mungkin rencananya ora arep masak, soalnya kan ora apa ya sakjane aku ora masak. Iki masak nggur tak nggo sarapan aku karo bojoku. Karo nganget-ngangeti jangan sing di ini. Lah tukang sayure ora liwat. Tukang sayur ora liwat. Aku ora duwe lawuh iki ya wis isih ana sisa nila ning kulkas siji tak goreng nggo sarapan bojoku. Terus tempe tak angeti. Terus sambal tahu dadakan. Sambal tahu iki oseng ayam sing diingi lho teman-teman. Lagi diingi kuwi yo. Isih sithik eman-eman tak angeti. Tinggo sarapan bojoku kok ya sarapan karo aku kayak ono bojo-bojo. Kayak sarapan wis mateng. Tak sarapan. Iki bocil-bocile sing bar do ke kebon. Wis rene neh. Lho, iki Sanum karo Vano. Rebutan apa mau? Hah? Oh, rebutan susu. Mak ora? Hah? Maam. Karo apa ya rene? Iki mak nek gawe martabak mie. Vano. Ini ki karo martabak mie ini gelem ra? Tak cikoke. Arep ora? Gelem, Vano gelem? Iki mesti. Iki agar nilai aku masak. Aku masak apa ngono? Iki mesti munggah ning kursi. Iki mesti Vano. Ya apalah iki Sanum gantian. Enak ra? Enak ra? Ikan? Arep? Iya, lepas ini. Ya dincipi sik. Engko nek ora doyan, engko iki mak empak deh. Oke. Enak ora Vano? Enak. Mie. Maam ya, tak cikoki ya. Ya. Wah, iki. Ya saiki do mudhun kok ndak do tiba. Sing siji dinggo. Ora dolanan jam iki jame maami engko nak pecah. Ki rame ana kancane sing jak sarapan ya. Njaluk maam. Dewe-dewe apa barengan? Bayangan. Dewe-dewe wae ya. Dewe-dewe wae engko ndak do rebutan ya teman-teman ya. Mumpung gelem maem iki tak sibuk. Biasanya ditulang. Ora dolanan kulkas. Lah ya bau kene wis ora usah dolanan kulkas. Kono dinteni sik ning ngarepan tak jikokke maem. Yo, engko pinter. Iki ndang mentah. No. Canggo. Lah iki kan wis tak gawe martabak iki lho, ndoke mau. Iki maem sik. Iki sapa sik iki? Aku. Iki sapa sik? Iki sapa dhisik? Ya aku tinggal ngono kuwi to. Ayo iki mak sapa sik? Aku. Hah? Sapa nggon? Nya iki, sapa sik? Mana?
lagi njikok kenaan iki bocil-bocil iki. Ngomong ke filman. Ya. Ya berdoa sek. Ya ampun pinternya siapa mau sing berdoa mau? Siapa mau sing berdoa? Ya Aku mau kalau iki. lah karo apa? Iya. Engko anu dididolke Pak Dhisik ya. Oke rene. Apa tak jikokke nya? Iki ikan gara-gara siji teman-teman. Kalau kayak bocil njaluk ikan. Wong ning kulkas iki ikan turahan tak masak ndek ini kae siji tak goreng kok kenting kok. Panarep. Ya. Oh iya. Terus berdoa dong. Wis. Ayo berdoa sek. Mah ya wis. Mah ya wis. Aku foto. Yang anu satu-satu sitik-sitik to gen ora kacer kabeh Tadi ngene. Bandung kan lain ya. Iya. Dingene lho, cuwil-cuwil ngene lho. Nah. Oke, cepat ayo balapan. Engko sapa sing entek sik dhewe? Engko tak jak dolan ning pasekan. Ditamoni. Yo balapan yo. Yo. Aku ya sarapan. Ayo. Kanca-kancaku kabeh. Teman-teman semuanya sarapan. Mumpung aku eneng kancane. Bocil-bocil sarapan. Ya, teman-teman, iki martabak mie. Sambal tahu. Oh iya. Gonamu eneng sambal tahu ora? Teman-teman, gonamu eneng sambal tahu apa ora? Aku ki biasane nek ora duwe lawuh ya, lawuh dadakan ya. Duwe tempe, tahu, ngono kuwi kan kadang bosen. Tak goreng, ngono kan bosen ya. Ngono tak gawe sambal. Ayo kene Mam sek. Kene gelo bareng karo Mak Anik yuk. Ya, balapan yuk bertiga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Maam bertiga ya. Yo balapan yo. Ya. Biasanya udah ditulang. Tapi iki mau maam jaluk maam dhewe teman-teman. Ayo maam. Ayo wis do maam po dong. Iki jam piro iki? Jam 09.00. Esuk lagi sarapan iki teman-teman. Mau pada tulang lang deh. Saya bapakku. Saya ketemu yang ada. Pada tulang lang deh. Aku sekolah SD. Kerupuk. Aku sekolah SD kok mana? Untuk bayi ya. Oh, Aku bayi. Sanum sekolah SD, sekolahnya Vano prai sekolahnya. Vano mah prai terus. Aku nak ngaku lah bayi. Iki umurnya lagi dah 3 tahun setengah, 3 tahun. Iya bayi. 3 tahun ngono ki teman-teman. Jadi urungane nang sekolah. Aku sekolah lagi. Lupa. Madam ya. Ya teman-teman. Entak, maaf. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Alhamdulillah. Teman-teman, aku harap njekok jeli. Sing mau.
Wis tadi. Ini teman-teman di anu ya. Alah, kakean banyu malahan modalnya anu apa gitu nih kayaknya. Enak. Mani, menang kata malam TV kok ya. Arep jadi lah. Iki apa? Jadi. Iki apa? Gini pas. Ini siapa nih? Jelly kak. Mau paling peh rupane ireng. Kan biasanya baju-baju mak kan jelly ini yang warna-warni orang yang cinco kayak gini ki. Enak. Nah, ini warna-warni cincong ini biasanya dari minuman misalnya tuku kayak boba apa jenis cincong ini ki lagi gelem tapi nak butuhan kayak gini ireng ini ki wujudnya baju-baju kayak ini gelem kayak sanum ora gelem kayak mah nom jeli cincong mah ada apa mah dan apa kok mah apa Ileng. peh ireng warnanya mau tapi enak loh cipi ya yuk kan nanti teman-teman tak kon cipi Aku dikai manik sih. yang cipi seknya sediknya enak nah enak orang sih tong ngene ngomong saya Iya. mantap ya nah hah nya rere nih toh oh kan mau turun ngerti rasane teman-teman saiki wis ngerti rasane nya heh iki angel kok cekelane ya wis ngono wae ya teman-teman aku wis salin wis adus dari siap-siap mangkat kerja buka anu kerja maka jam 10 aku mulai kebengi teman-teman jam 8 kadang jam 8:30 ya Kivano ganti dinje bisa dengan ora emoh ora doyan nak sanum doyan sanum nih sanum doyan ya wis ya teman-teman ngono wae sesuk tak sambung meneh ya iki aku arep ndulang cincong karo sanum cek oke teman-teman jangan lupa subscribe deh ya dan komen untuk videoku semoga videoku menghibur buat teman-teman kabeh ya dadah salam buat semuanya teman-teman dadah